Ora krasa tibakno lekku bakul gak wis oleh saulan punjul. Ya Allah, alhamdulillah wis saulan punjul lekku bakul. Masya Allah, sampai saiki yo alhamdulillah pokoke yo, guys. Matur suwun sedanten sing ben dinten sampun nglarisi. Ya Allah. Kudu semangat, panggah semangat dinggo awakku dhewe. Nah iki rituale lek isuk ngene iki ya guys, nyapu-nyapu sing dinggo bakulan iki kabeh diresiki, dilap-lapi ngono ngantek kinclong. Tapi lek opo ora kober biyo sik kepontalan ning mburi ngono kae sik urung iki yo ngarep urung disaponi, tapi alhamdulillah enek bapakku siap membantu. Ora usah tak kongkon, bapak mesti wis nyapu. Alhamdulillah. Lek gak ngono bojoku sing tak ober-ober kayu ndang diwangi ngusungi dagangane. Ya ampun wonge cek ngrip ya tangi. Nah wis mari lek bakul wis diringkesi lanjut iki neng pawon yo guys, wis bar ngono langsung cetik geni. Nah iki dhisik aku arep goreng tempe karo tahu, iki tak marinasi marinasi. Tahu bumbu ngono lho guys, tahu nih karo tempe nih. Kok mau mesti belepotan lek kesusu rekaman nih yo ngene iki mandar belepotan kabeh. Iki ngono tahu karo tempe wis enek perang dino ning kulkas rong kober goreng. Rasane kok rada masem iki tempe nih, bene rapopo panggah digoreng ae. Mergano kingko aku kudu ndang masakne bojoku engko mulih mancing lek rene apa-apa ndik wingi iki lho aku gak masak, mulih mancing wonge buka irik. Yo kok ora nek apa-apa iki mang. Akhirnya tak tumbasne lele ning gone tonggoku. Ya rata protes sih masih aku ra masak ya wong ngerti lah aku sibuk bakul, tapi ki aku ya mesakne lek nek apa-apa gek kene iki mare ki aduh parah arep ning pelas apa ning sambi awang-awangen arep tuku jangan mateng. Makanya iki mung tak sempat nih masak iki nggo ceritane aku arep masak sambal teri terasi. Nah iki lanjut tak cepakne bumbune ya guys, enek lombok, tomat barang sing akeh iki enek tomat karo terasine, lombok, berambang bawang ngono kuwi barang, yes pokok sembarang lah ya guys. Pira-pira kono. Beh jan Masya Allah iki mengangine jan banter tenan kok lor ki arahe beh lah wus ngidul. Nyapu kok mobat mabit bolak-balik ya Allah jeblok kabeh barang-barangku. Nah iki lho guys, bumbune sing arepe tak nggo sambel terasi, enek tomate barang ini. Nah iki wis mateng terus langsung tak ulek kabeh. Sing ngeri dhewe tomat karo terasine. Nah iki wis dadi guys, alhamdulillah sajene Mas Bojo.